Bismillahirrahmanirrahim. Bu, sholat iki kiai ora namung ayo aja sholat, ora namung ngono. Punya kewajiban untuk piye bisane sholat jenengan iki dilakoni kanthi nganggo ngil. Ngil. Aku takok. Sholat setengah saking rukune adalah maca fatihah. Lah saiki nak sampean sholat jamaah, kari-kari tekane telat. Fatihah urung rampung, imam ruko. Sampean ngerusno fatihah, apa ruko bareng karo imam? Rukuk berarti Fatihah kurang. Dan nak Fatihah kurang, rukate mestine nak terus hitungan lahir ayo kurang. Wong Fatihah kurang. Ayo, rukuk apa Fatihah? Fatihah apa rukuk? Bu. Ora ana sing pinter muni ngene. Fatihah apa ruko? Duko pak, wong kulo kulo mboten nate talah to pak. Kulo mboten nate salat. Lho niki kudu dingilmoni. Nggih anu pak, wong imam makmum iku kudu anut karo imam, dadi imam ruko imelak ruko. Nah, pengertian yang seperti itu sebatas mana? Makmum kudu anut karo imam, imam rukuk melak rukuk sebatas piye? Mergo iki tau dadi kesalahpahaman lho, Bu. Tau krungu nak makmum kudu anut karo imam, delalah ana wong telat salat isya kepandal rong rakaat. Imam tahiyat akhir, piyambake mestine lagi tahiyat awal. Imam salam, mestine melok salam apa ngadek? Nah, kari-kari salam. Mergo wau krungu jenengan pokoke anut imam, terus langsung salam, barang salam di elingno kancane malah ngamuk-ngamuk. Loh, Bu, jenengan niku pripun? Wong jenengan kok salam lho. Lah makmum jere kudu anut imam. Lah imame salam aku melok salam. Lho jenengan kurang, gak peduli. Mergo dicekeli ngene iku. Pokoke makmum anut imam. Imam tau ana cerita ngoten apa? Imam. Lah iki makmum sholatnya ini yang gurine imam ini tidak kemepetan. Nah pas sujud yang buah piye batuknya ke pantat. Dil, kesenggol, dil. Loh, barangnya kesenggol. Mereka ini tahu kamu aduh di tengah makmum manot. Ini bareng ke pantat. Loh, ini mantal makmum seperti itu. Kalau mantalnya ngertekan kono. Lasing kono mikir lu. Lah aku iki mesti nak yo mantan. Ini tak mantan apa? Pikir punya pikir, oh sing durung dipantal iki imam iki ya. Yo kok maju nyuwun saya ora dengan kulo pantan. Ngono mulane sampai di mana? Keterangan tentang makmum harus anut imam kudu ngaji tidak sembarang. Nak kaya ngene iki wis bener wae, Bu. Nak ana makmum telat lan dimasukkan ning gone kategori makmum masbuk, makmum sing telat sing wektune ora cukup kanggo maca Fatihah iku jenenge makmum masbuk. Makmum telat waktu ini ora cukup kanggo maca Fatihah iku jenenge makmum. Tidak sembarang
makmum telat mesti masbuk lho. Ana makmum telat telate suwi gak masbuk niku nggih ana. Contone ana imam bar Fatihah maca surat dawu. Sing diwaca surat Yasin opo? Ya Allah, untuk separuh jenengan lagi teka. Suwi mboten? Suwi. Tapi upamane di senajan telat di maca Fatihah cukup ora? Nah, cukup, ping pitu wae cukup. Tapi cukup senajan telat tapi isih cukup kanggo maca Fatihah jenenge ora masbuk. Nah, nek ora masbuk wajib maca Fatihah komplit sempurna. Ora masbuk. Mulane nek ditakoni sapa iku makmum masbuk? Makmum masbuk adalah makmum sing telat sing wektune ora cukup kanggo maca Fatihah. Makmum masbuk sing kaya ngono iku imam ruku melu. Ora usah nerusno, nak nerusno malah keliru. Engko malah ora kasil entuk sak rakaat. Imam ruku melu ruku. Lah ning kitab ana keterangan ngene. Lho, Fatihah kurang kok. Fatihah kurang kok. Wis cukup. Melok ruku lan entuk sak rakaat. Kekurangan Fatihah ditanggung imam. Kekurangane Fatihah disangga imam. Mulane tak elingno kiai ngimami terus mergo kala-kala nyangga jenengan. Jenengan telat tak Fatihah terus disangga kiai. Mulane nak kala-kala kiai kok untuk berkat rodok gedhi. Aja iri. Wong jenengan disangga barang mesti akan matur nuwun. Bu. Mulane eling-eling. Disangga imam, tapi imam sing iso nyangga. Nak imam ora iso nyangga, gak kasil jenengan rakaate. Lho, wonten no, Pak, imam sing ora iso nyangga Fatihah makmum. Ngono. Sapa tak wene sithik, jane isih butuh akeh niki. Yaiku imam sing salate dene janjane urung duwe wudu. Lah, urung duwe wudu kok ngimami? Lah lali. Ana imam bar kepentut durung wudu lali diaturi ngimami dadak gelem ngimami padahal wis batal mergo lali terus Allahu Akbar jenengan telat Fatihah kurang imam bareng wis lali lho nggih bareng wis salam assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi astagfirullahalazim eling masyaallah aku mau dibule durung wudu makmume bapak-bapak ibu-ibu nyuwun sewu nyuwun pangapunten lho nggih kula wau jebule dak cara mriki jebule nggih kula wau jebule mpun batal nyuwun sewu lho nggih monggo jenengan kula aturi baleni kula tak wudu sik ngoten nggih jenengan ora usah baleni sing ngentut imam kok aku dikon melok balen. Jenengan wis sah. Wis sah ora ngerti nalika melok urung ngerti nek imame batal. Nek ngerti malah rantuk. Begitu ana pengumuman ngono, jenengan tenang wae nutukno wiridan ben imame sing balen. Lah sing makmum masbuk niki lho. Makmum masbuk asal ya salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ono pengumuman ngono. Lah padahal mau Fatihah kurang. Imam gak iso nanggo. Begitu ono pengumuman langsung ngadep. Fatihah ruko, itidal, sujud, lungguh, sujud, terus
tombo imam, imam beto. Jadi langsung aja, imam pengumuman, terus langsung ada. Gak usah komentar, walah, gak usah. Aku mau kejahatan, walah. Pun paham ya? Para rawuh berarti kudu dingilmoni. Dingilmoni.